di Kabupaten Kediri. Dua tempat sing dispesialke awake dhewe. Ya. Siji ya Ngesong Banjarjo, pelemahan kene. Sing angka loro Kayen Lor. Wah, Kayen Lor pelemahan. Heeh, kuwi ya dispesialke. Wah, ngono. Merga biyen ki klebu rambat aku ya saka kene, saka Kayen Lor. Kanca-kanca wis paham kabeh, wis paham kabeh. Oh, ngono. Kayen Lor ki ya wis padha kene, nok wis kaya dulur kabeh. Oh, ngono. Mbah Kaji Giran. Lah iya. Warga Kayen Lor nek karo aku wis kaya dudu sapa-sapa kene ya ngono. Oh, ngono ya.